Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Ya ampun, kedudulan. Yo ngalah lah, lagi aja nih dalan. Makepnya segini ya. Untung aja nih kali. Ini gini enak-enak. Bagas mau lagi, ini dia. Ah, masalah, langsung mau rumah ya lah, ngambiri. Sok ini, nak lili isuman retak apa ya? Ya caranya aku mau nih Bagas, jaluk solusi. Isiki caranya aku main untuk ke lili. Tapi Wah, neng taman seneng gak? Ya seneng nah yang Bagas. Wah, berarti aku rasa salah gak oke neng tempat ini. Neng diwae rapopo kok, sek penting bareng ayang Bagas. Aku yang ngono, neng dia seneng, sek penting bareng ayang Iva. Ah, tenane. Ya tenan no ayangku, cintaku. Sore-sore ini kimat gondol wewe kapok. Wis kene lho bocah ra kok lagi ono montorian. Wega aku iso mlebu dhewe, wong ya disikil kok. Tenanan iki yo ga. Tenan, aku meh mlebu dhewe. Ya wis, malah ani bensin pirit. Jer. Alah, dari jalanan ora peka. Wekas, tak ceritani.
aku mau bar ketemu Mulia to. Dek iki lho, tajak ngomongin jawab kok sinis banget yo. Kayi mau ki tajak Bali wega to yen to. Piye yo? Mosok ning kebon sore-sore, apa ora wedi digendol dhewe apa piye yo? Wis to, wis sing tenang, sing slow ngono lho. Kowe iki aja terlalu benci, terlalu marah, ngono ki ra oleh. Kowe yen ngono ki iso dadi sayang lho yo. Hah? Hooh. Benci jadi cinta, iso ngono ki. Weh, ora mungkin lho. Aku lho tetep iso memperjuangke Lili. Aku ki yakin suatu saat nanti bakal dadi nggonku. Wes tau iki aja terlalu pede sik ngono lho iki. Sainganmu iki berat, Pak. Abot. Abot banget. Wis iki kuatra saiki. Sainganmu abot-abot soalnya. Kowe ngejaku. Iki lho. Sak jane iki. Aku ki yo kayaki. Tapi yo ki meneh. Wes, mulai drama terus iki dipentas. Wes. Kau mending nyerang aku. Apa ya? Ada ide. Ide? Apa? Ide apa? Ini toh. Ini pas bawa tinggal aku ngelakuinnya lho. Oh. Aku itu lewat sama Lili. Nah, ada ini isoman. Isoman? Oh. Nah, aku ide di depan. Aku ini dua ide ini. Kau ini tapi rada masuk ini. Apa ini? Kau tau. Ini toh. Ngorong sama Lili. Weh! Mayu isoman dong kau. Apa kan demi cinta. Beh, ya edan lo. Aku nak main loro piye? Mbok iki lek pener lho. Mbok ke apa? Lah, ginilah ngono lah. Ya wis, santai-santai. Aku sing duwe ide soalnya mlaku terus iki sik. Ngene yo. Iki sing loro iki, iki kono iso. Kowe to, sesuk nang omahe Lili. Kowe nggawa tahu penyet. Nah, tahu penyet ngerti to kowe? Sing kono kan. Carane to. Kowe esuk tuku, bar tuku, mbok jenengi arep gerbang kono kae to. Gerbang Lili. Nah, terus mbok jenengi Zian sing gede. Terus karo bukan wowo ngono. Kok ndak salah paham, mah ngerti wis kok ngene wowo mah kowe sia-sia ngono. Ningoi proses itu perlu, penting kuwi iki, penting banget. Kowe esuk nyeneng main Lili, aja lali nganggo masker. Dobel maskere. Triple ya apa-apa. Ya masa apa? Ya ora apa. Sapa ya tekol tekok. Ndak. Lalu. Wis. Pokok men sesuk kowe men ngono iki. Prokes kuwi tetep, Pak. Kowe jaga jarak. Jarak kuwi kudu, Pak. Karo masker double. Double, cuci. Jaga jarak parah. Siap. Oke. Okay.